enten cerita, Pak. Riyen niku enten raja. Rajane niku duwe anak tapi uteke dedele ra ndobila. Utek gethuk. Akhirnya kalih raja niki anake dipondokke pesantren. Nak riyen durene ulama niku, Pak. Raja-raja teka teng kiai. Nah saiki kiai teka teng raja-raja kewalik. Riyen niku lho putrane Raja Brawijaya Majapahit ngaji teng Sunan Ampel. Dadi muridé Sunan Ampel. Akhirnya dadi Raden Patah sing dadi Raja Demak Bintoro. Lah niki putrane raja niki disuwanke teng kiai, Pak Kiai. Enten napa Gusti? Kula niki gadah putra. Tapi utoke niku putra kula niku uteke dedel. Mboten saged niki napa-napa niki. Lah terus niki badhe kula pondhokke teng mriki titipke teng mriki niku pripun? Lah pripun, Pak? Sing nitipke niku Presiden Jokowi kok. Mosok ditolak ya ora mungkin, nggih Pak. Akhirnya nggih ditampa, kiyaine nggih abot sajane arep nampa anake niki nggih abot. Akhirnya anake ditampa. Diulang setahun, 2 tahun, 3 tahun, pirang-pirang tahun iki ilmu renek sing mlebu blas. Jan memang otake jan otak dedel tenan. Kados jenenge Imam Ibnu Hajar. Imam Ibnu Hajar niku ngaji 20 tahun. Fatihah rapati iso. Akhirnya mulih ora wani lewat dawan, akhirnya lewat alas. Pas mulih lewat alas mlebu gua, ngerti nang gua nek banyu netes tes netesi watu. Watu ketetesan banyu suwe-suwe kok bolong. Akhirnya pitengene iki watu ditetesi banyu iso bolong, otake Hajar kok ora iso bolong. Balik ngajine akhirnya dadi muhaddisin gede jenenge Ibnu Hajar, jenenge anake watu. Ibnu Hajar niku anake watu. Lah niki putrane raja niku pun pinten-pinten taun ngaji niki mboten saged mlebu. Suatu ketika datanglah suatu hari sang raja ke pondok pesantren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kiai, niki putra kula pun ngaji teng mriki pinten-pinten taun. Kula pengen panggih kalih putra kula, mang jenengan celukke. Oh nggih, dicelukke. Akhirnya anak ini ketemu bapak ini wajah kiai ini beranang, Bu. Waduh, iki anake raja wis pirang-pirang tahun ra iso apa-apa blas ki kok piye ki engko nek ditekoki karo raja niki. Akhire ditekoki. Le kowe wis ngaji nang kene pirang-pirang tahun. Sing mbok isoni apa nang pondok kene lho? Bayangane Pak, gede-gede. Mboten saged, mboten enten. Coba le iling-ilingen sing mbok isoni apa pirang-pirang tahun. Mboten enten, Pak. Lho. Coba le iling-ilingen apa sing mbok isoni. Mboten enten. Akhirnya geneping 4, Pak. Anu Pak, kula eling setunggal. Setunggal. Napa kuwi? Guru kula Pak Kiai ngajari, mandani nak wong head kuwi gak entuk salat. Masyaallah. Wah, akhire iki rajane iki masyaallah le. Ilmumu siji iki luwih gedhe regane timbang kerajaanku. Masyaallah, Pak. Lah niki dhek cah-cahe niku wapal pirang-pirang ayat lho, Pak. Wapal hukum-hukum, Masya Allah.